turun duluan Mas Uncek keri. Oh, penyan turun iya, gunung. turun panggung. Oh, turun panggung. Aku ki lali, kok yo tak tinggal Mas Uncek mlaku dhewe. Tak enteni suwi banget ra tekan-tekan. Oh iya lali aku. Jarane nek aku mlaku sak langkah kene 5 langkah e. Dadi kene ki lomba kono ngeracik. Wis to, penting awake dhewe dadi seniman ki penting sikile kaya jahe. Sehat. Iki ndoke loro yo pisan gak. Ya ora mungkin. Mosok ndokku semene. Ngintip kok ndi? Lah engko cilik kae kan enek bolongan cilik ngono kae. Oh, Ngon sabune kae. Sabun yo sak bolong bareng lho. Ya kadang bolong, kadang ora. Iki gantung. Lah tulisane nopo? Lah ki tulisane nopo? Hurufe nopo mawon? Ya NOPO lek napa? Mik kok. Mik kok. Lah mau takoni tulisan apa? Mik, tulisan mik niku hurufe napa mawon? Lah kono iso sekolah apa ora? Tahu sekolah apa ora? Tahu. Lah tulisane piye? MIC. MIC. MIC macane ya mit no. Lah nggih. Kok iso Mike? Mike kuwi awake dhewe kan serawung karo wong Inggris. Nggih. Sampeyan kan yo tau ning Inggris to? Boten. Kowe iki tak junjung kowe akonono nek urung tau. Junjung mengke jenengan jeglokke amblek malah. Ora masalah. Amblek kok sing penting penonton puas. Amblek kok lek kono ora masalah sing penting awake dhewe tujuane nyenengne penonton. Ngono. Remuk ora masalah. Ambyar ora apa-apa. Amblek ora apa-apa sing penting penonton puas. Ngono lho. Seniman kan kudu ngono. Penonton puas sini lemas. Ora apa-apa, lemes ora masalah. Ora apa-apa. Sesuk digolekni adek-adek, lah digapit apa piye? Kula menungso lho, Pak. Lah jare kok lemes. Lah kok digoleki gapit napa wayang. Lho Mas aku, lah kono wong apa wayang? Wong lho. Lah wong kok njaluk digapit? Lah jenengan mau lho. Aku ki meng tawa-tawa, ngono lho. Sapa ngerti kono gelem. Tawa kaya bakulan tawa. Tawa niku banyu ya Cak Bagus. Banyu tawa. Lho lah iya. Ora iki mikir apa ta, ajak ngomong kan mulah malih. Gek terus ning ngono kuwi kok widot apa piye ta kuwi? Mu gelas. Berarti mu tak lek dote ceblok kae gelas ku lho. Ngunjuk kopi to, sampean doyan kopi to? Ya doyan. Lho, tak kira lek ngombe iki susu, wae kopi barang to. Lah kula mau ditawani Mbak Anu ni lho. Ngombe apa Mas? Kopi. Susu arep ngono. Purun aku lho. Aku nyoh ngene lho. Trayo uncek ya ora umum, nek kapan wayangan endi awake dhewe kowe teko dok yo langsung pesen kopi panas loro. Sitok kon ngeler, sitok diombe engko. Kopi urung entek, pesen teh panas loro. Nggih. Sitok kon ngeler. Ngeler sitok. Sitok dijanke dinggo engko bengi jarene. Teh urung entek, kopi urung entek, langsung pesen susu loro. Kon ngeler kabeh. Oh, boten siji diler, siji engko bengi ngono. Engko jonjing tak wetak. Wis aku ora cetha. Mosok gelase gedhi sisih kaya ora genah. Kok hubungane ki napa gelas kok gedhe sisih niku lho. Gelas loro ya sih. Kan loro. Lah nggih. Sitok cingkir, sitok sloki, kan cilik ngono. Duh, mosok pesen susu kok ning sloki ngono ya. Sinebut pahlawan putri najan wujud temong peksi anjas moro ari mami. Napa? Ajeng napa to niku? Jenengan ajeng napa to niku? Ki cara genderno ngrambyang ngoten. Oh, jenengan mboten percaya kali penggender. Lek aku percaya karo gender kuwi dadi musyrik ya. Kowe aja yak-yakan. Percayaku marang Gusti Allah Subhanahu wa taala Cak Bagus najan aku ki wonge rada piye ya. Carane kaya wong ndablek ngene jane percayaku harus duwe urip. Ha nek percaya karo sing gender ya musyrik kaya. Oh ya bener ya. Bener piye? Nggih percaya karo Gusti Allah. Oh iya. Lah kuwi ning kono jan kaya danyangan lho Dek. Ditutuki karo sing gampang lho, keluk dul. Keluk dul. Mas aku. Napa-napa. Nggih, Mbah nggih. San. Sampeyan putune ta? Putune. Lajeng napa? Putune. Lah kok ora njaluk sangu?
Mboten nenggane yang kakung. Terusne mengke jenengan sangoni. Lah aku kan dudu mbahmu, aku kan rekan kerja, ngono. Terusne jenengan wau ngerti cah cilik isih nonton wayang tak sangoni ngono. Tibake dudu cilik ning cindil, ngono lho tibake iki. Aku. Matur nuwun, Pak. Ayo awake dhewe sesama cindil kudu tetep semangat. Nggih mboten kok sesama cindil. Lah kula kali jenengan kuwi ngeloki kula cindil. Lah kula matur nuwun, Pak. Ya padha-padha, berarti jenengan tikus. Loh. Berarti aku luwih tuwek teko cindil. Lah iki lah kula cindil, matur nuwun, Pak. Lah jenengan nggih nyawur. Ngene lho, cindil tikus kuwi sampean. Aku ya cindil, ning cindil laras, ngono. Cakone cindil laras ngono kae. Omahe tengah alas ngono kaya. Mbak Elisa, nggo kali Mas Uncek gojek. Aja nganti dijotos lho nggih. Kon gojek terus akhire anu nelpon tukang ojek terus gojek. Kancane Grab niku nggih. Nggih, arep isu-isukan mawi bawa ngoten Mang Bawa. Mas Uncek ben ngrungokne karo ngombe kopi. Nah, Sek nyeruput situ. masuk. Nyeruput kok masuk ki lho. Lah seruput kan masuk to mriki. Masuk nendi? Telak. Lah, Sing masuk liyane. sing nyeruput apa telak? Sing nyeruput kan lambe. Ya berarti masuk nendi? Masuke teng telak. Loh. Lah, masuk liwat ndi? Liwat ndi? Saurunge teko telak teko ndi? Ilat. Nah, ilat mosok kelebon banyu. Berarti ilatmu bolong kok ya. Dalane, Pak. Liwat dalane. Wangel tenan. Ora angel kaya aku ki ya genah amre cetone ngono lho. Ngomong-ngomongane sing cetha. Lambe lajeng ilat, lajeng telak niku. Lambe lajeng ilat, Lajeng teng telak. kebanu lajeng teng pundi? Lajengan. Ya, Terserah Pak. arep liwat teng pundi kok. Lah ya Mbak Elisa ben bawa sik. Siase sik pundi? Asmarandana niku kenek. Sik sinebut napa sik nadyan napa Senajan. Senadyan. Senajan uncek kae ning kono, sampeyan tetep ning kono, aku ning kene. Dadi wong telu kono kene kono. Kono. Lah ya ngono ta? Kirangan. Kowe ora nglegakne aku blas wae to. Ditenono kowe kok. Mas aku. Nadyan wujud temong peksi. Yen bawa ngene ya cethok Jawane ya. Yen omongan kok ora cethok blas to ki mau. omongan ra cetha piye to? Lah ngomongan kok Lah omongane genah ngono lho. Genah kok. Sing ora cetha ki kupingmu mingkup sisih. Nek ngrungokne, ngono. Godek. lho. Lah iki lho. Kupingmu gledek ngono lho. Kene paham. Kene. Godek. Godek iki sanding kuping, iki godek ngono lho. Kok gledek. Wis kopok. Panjenengan kelahiran tahun pira, Mbak? Panjenengan? Kula 9 dosa. 9 dosa. Wo 93. Songong dosa iki. Ya Allah kowe ora Songong ngerti. dosa iki. Siji desa mawa cara. Ngono lho. Negara tawa toto. Lho. Desa Nawa Coro. Heeh. Negara tawa toto. Iki ketok to lek negarane coro tok iki kan ketok to. Negara mawa tata. Mawa ya mawa panas, mawa tata. Ngono iki lek ra Elisa ra pantes lho, mau negara mawa tata, desa mawa coro. Berarti coro ki lek nguyuhi anu lho, iso kadasen lho. Napa nggih ta? Heeh, tenan. Iso kena herpes ka lho. Niku kelahiran tahun 9 dosa 3. Nah, kowe kelahiran tahun pira? 2015. Aja ngapusi kancane. Mas aku pawaan model ceret model sampean iki kelahiran tahun 45. Heeh. Mergo biyen nggih bahan mriyem londo artine nyerang Indonesia biyen sampean. Nggih ajeng di parake teng jenengan kok nika nggih luput nika.
Maju dikenekke jenengan luput nika. Iya, mergo taune wis ora 45. Lek nguncalne ning komriye makdungi tahun 45 mbah ora medun-medun. Terus aku lahir pitu-pitu dhek lagi medun. Jenengan 77 to? Jenengan 77 to? Aku sitok ngono lho. Kelahiran. Kelahiran. Genahno. Kelahiran tahun pinten jenengan? Kuwi lek jarene bapak karo makku ki pitu-pitu ngono lho. Jarene bapak kalih Makku, ibuku, mak ngerti ora? Mak ngerti ora? Mak ki cara gaule ibu, ngono. Ibu cara gaule mami. Mami cara gaule mamah. Mamah gedang, mamah telo, mamah apa-apa kono. Wah, geragas timen buwe jenengan. Wis ngawur. Coba. Halus manis nengsem Alus manis nang semangke sing alus apa cek? Sing alus niku ya Mbak Elisa, pipine alus. Sing manis apa? Sing manis kirangan. Lho, piye to? Alus manis ki segandeng ngono. Sing alus apa? Sing alus Mbak Elisa. Nah, sing manis. Kirangan sing manis. Lho, segandeng ki lho. Kok segandeng pripun to? Segandeng ki gandengane ngono lho. Alus manis berarti sing alus manis apa? Lah nggih gandengane sinten ki mboten ngertos kula kok. Urung digandengan ya Mbak sampean? dereng. Oh, kapan-kapan tak golekne gandengan sing manis berarti gula. Nek niku mboten cocok nggih kalih kula. Niku. Niku mboten cocok, niku nyocoki, ngoten mboten cocok ning nyocoki. Ora cocok aku, wis ora sah. Ora pati legi. Aku yang dadian karo Mbak Elisa. Ngapa? Wis umurku ra dawa. Lho nyang apa kok cita-cita kok umure ora dawa ki lho? Aku umpamane tenan bebojon karo Elisa. Nyang apa? Ora urung yoga ki ndongake kabeh kae. Nyang apa? Lah sing wedok ayu sing lanang kaya garangan kok. Lah yoga pradoke unceng ndak modiaro ngenteni rondone Elisa lho. Mas aku. Ya kowe termasuk garangan bejo to, ngono lho. Garangan yang bejo. Bejo isih urip lah mati ya bejo napane. Ora urung dipangan dalange. Kowe tenan kurang ajar kowe Mas aku. Muga-muga kowe terus terus kan jeneng perkan jeneng kejane bubuh. Krungu ora? Krungu ora? Gak omong apa mau. Weh, lah bodhek kowe iki. Lah aku lho. Bodhek kok bodhek iki lho. Maksude kowe iki obat pilek lho, obat mumet lho, bodhek. Bodrek iki kok bodrek. Lah. Masa Panggungnya rusak to, Pak? Panggungnya rusak to? Aku ora ngerti sebabnya bareng ngrungokke bawane Mbak Elisa ki cempolaku malah gepeng dawa. Iki opo lho ki Mas aku. Mas aku. Cempolo iso gepeng. Lah ngene berubah sendiri wujudnya. Masa cempolo malah dawa ngoten to, Pak? Masa cempolo malah dawa ngoten? Aku kok mambu serintil to. Nanti. Kaya ning mburiku Mas aku. Sirine telek wedhus iki. Kowe iki ora naja sapa kandang to Mas aku, enggak, Pak? Goleki si podang. Gayane sikile. Ha kan nyate ngrungokke Piyayi Ayu Bawa karo jegang ngono sih. Jan kaya anu lho, tuan-tuan londo. Heeh. Oh, ini jan kaya tuan-tuan londo. Iso tuan-tuan londo. Luwes aku. Sikile iso kaya jahe iki. Ning bersyukur cah bagus. Nggih, Pak, nggih. Sing penting sehat. Sikile kaya jahe. Sikile sehat ngono. Niku kula sok mesake lho Pak Rudi. Dalem? Sok mesake. Saya kemarin kan turun duluan Mas Uncekeri. Oh, penyan turun gunung. Turun panggung. Oh, turun panggung. Aku ki lali, kok yo tak tinggal Mas Uncek mlaku dhewe. Tak enteni suwi banget ra tekan-tekan. Oh iya lali aku. Jarane nek aku mlaku sak langkah kene 5 langkah e. Dadi kene ki lomba kono ngeracik. Carane iplek lah, ngiplik. Lali aku tak tinggal. Ngono kok ngomong setia. Lho, kuwi jenenge setia.
supaya sampean lho iya ditinggal iki supaya kowe mlayu-mlayu ben awakmu sehat setiap ora ngono kuwi timbangane kowe digendong mlaku bareng alon-alon terus awakmu lara-laranen luwung lari-lari ning sehat ya sing penting sehat sikile kaya jahe enggak Ibu bunga hengatiku tuntunan Mbak Elisa ben jumeneng paranono tuntunan katrol ngene katrol jenengane cara kasare ngelokke Mbak Elisa ki nyapa ora roh dalan ki apa nuntun iki lho apa sing dituntun kuwi wong ora roh dalan engko dikira lempoh lha apa sing dituntun ki mek wong lempoh tok biasane ngonten ora iso lan terus wedhus kaya dituntun ngono ning Mbak Elisa iki piyayi putri tuntunan ning panggung kono men cetha ditonton karo sing gender ngono lho penonton ngono oh alah nah ngono lho wis to penting awake dhewe dadi seniman iki penting sikile kaya jahe sehat sehat iki ndoke loro yo pisan enggak ya ora mungkin mosok ndokku semene masaku ora lho kok iso iki termasuk unik lho unik napa lah sampean sing duwe terus digawakne Elisa ki ya lah mosok nggen kula pretel apa pasangan kok ya golek sajake ditokne kaya lim-liman ae anu rada didokke kene lha iki lumpuhke nang kono suwe-suwe kok nentes tenanan iki ya ora masalah to nah jumeneng Mbak monggo Mbak gandeng ya ya piye alah kok malah gantung to ucek iki enak kuwi badhe tindak pundi Mbak Elisa niki ajeng mbelehke coro coro kok dibelehke kan jeplak kok ya wis iso coro paling ora cempe lah mbek nyandeng bisa dadi tombo aku bayangke kamu coro mabur itu loh anu carane apa coro mabur ki apa ya coro sing lagi mabur engko terus mencok ning kono ngono lho piye rasane mencok ning kono piye ya urung tahu kok Pak lho tawokno engko lek penak kabar-kabar ngono lho milih dari coro apa sabun sabun apa ning kamar mandi itu mesti ana coro terus sabun piye yo apa dadi coro sabunan pilih ndi penak dadi sabun no lah kok lha ya penak sabun penake apa umpamane kok kon adus ya adus ngono lagi arep copot kae wis ngerti keto kuwi sabun meneng ning kene kono nggih sabune wis dibuka porong kok buntele lek ora dibuka buntele ya bosokno masaku to wae bukan iso nginceng to Pak nginceng kok ndi lah engko cilik kae kan enek bolongan cilik ngono kae sabun sabune kae sabun ya sok bolong bareng lho ya kadang bolong kadang ora gantung sabun bunter kan modele kaya donat kan lho kan enek to kan Uncek iki nggacakne rono lho kowe iki iso tekan kono lah podangkune nggih nggih ya esuk awan ning omah wis ora kerasa oyuran keluyuran anggoleki sing tak sayang yo sing awak keleyan tak sawang mencok ning
Podang kuning Mas. Nggih, Pak. Oke, diaturke warga masyarakat mapan bogem kurakan diri tidak lupa keluarga besar Bu Rumi. Hai. Kaluyuran anggoleki sing sayang mubeng-mubeng teranggan goleki ora krasa esuk awan tak sanani surbe kadul tepen Yoi atok buntok tok. Terima kasih. Jan bawa podang kuning komplit sak tembange kepenak. Wah, jan rumah saku sing penak ki manggah huncek. Kok saged penak. Sing nembang Mbak Elisa sing nabuhi kanca-kanca pengrawit lha kok sing jogeti kono ki lho. Rumasane nabuhi kowe apa piye? Dados kula salah. Sekali tik lho, salah ya diping to. Salah ya minta maaf to. Maaf Pak Rudi. Lho kene sapa? Wong aku ora rumangsa kowe salah. Maaf para yoga. Loh, yogane tidak ada yang memaafkan kok. Ora ana sing maafke ya wis, sing penting Gusti Allah memaafkan. Waduh. Sing penting awake sih. Sikile kaya jahe. Aku ora cocok. Iki awake dhewe iki megawe kok. Awake dhewe lah ndase nang ndi? Lho, lah kowe ora ora iki ora ndas iki. Iki rangan. Iki ndas matamu cumplung apa piye kaya. Iki sirah Yayi. Oh nggih Kang Mas. Tapi iki tak ben nggo latihan iki. Mbak Krisni aja meneng sik kene. Mau wis nembang ngono, dereng nggih? Dereng nggih? Wis no men limbukan. Ngen koro-koro urung kene jumeneng kene. Ben nembang karo anu ponakku Lawa ben karo latihan kene wae nembang. Mboten usah angel-angelan tembange antarane siang pantara ratri mung cipta pukulun niku. Utawa dewa tresna manut panjenengan sing pundi, Nduk? Endi? Lawane dituru. Mbok digrujuk banyu. Lawa. Kene le. Lawa yahene ya lunga. Yo. Anu mawon nggih tembange apa iki mau? Lintang Asmara. Ya Mas, kene wong. Sira lho. Aduh monggo. Rumah saku. Ya Mas, gawekno Mas. Ya. Monggo Mas Lawa. Mas Uncek kalian Mbak Elisa juga kanca-kanca sinden nyuwun pangapura sing gedhe nggih. Jane isih akeh sinden sing urung nembang kok nembange dikur pasumbul donga. Ya. Pangapura rebo cuk jebul jam 3 punjul Tru. Ora apa-apa. Ora apa-apa kowe lha ndasku piye? Anggenmu nyingkat wektu ki mumet ning ndas. Padake kowe masaku. Iya, sing baku. Ya, pokoke sing baku sayuk saka Kapti. Terima kasih keluarga besar anu Mas Uncek. Bu Hajah Rumini. Nggih. Muga-muga niate kapornyata anggone kaul utawa haul ingkang eyang utawa ingkang rama lah. Ya.
Bisa kasembadan sedya Kang Rama Suwargi saha Kang Ibu manggih kasuwargan langgeng. Amin amin ya rabbal alamin. Ora bo cukup angon wanci nggih kapan-kapan ya dina pinanggih malih sowan ana ngersane kiyaine Semar, Bro. Yo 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 yo. Lah kowe iki